utawi nerangake hadis kang kaping 19 yaiku an Abi Abbas dan riwayatake saking sahabat Abdul Abbas Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Terus ada yugo asmone Abbas, abahe nggih asmone Abbas. Niki ponakane Kanjeng Rasul, misanane Kanjeng Rasul. Dugi pamannya yang paling muda. Dan pamane Kanjeng Rasul niki umure Sayyidina Abbas niku umure niku unggah-ungguh kali Kanjeng Rasul. Dan niki misangan niku kasih alit aja. Sinten Abi Abbas, Abdullah bin Abbas. Kagungan yuga Abbas, abai paring asma nggih Abbas. Radhiyallahu mugi-mugi ngridani sinten Allah taala anhuma saking sahabat Abdullah bin Abbas lan sahabat Abbas bin Abdul Muthalib. Kan ngenten. Terus niku adine abahe Kanjeng Rasul Abbas. Ola ngendika niki nalikane wakilan nalikane digonceng kalian Kanjeng Nabi. Nite unta. Gonceng nite unta. Ola ngendika sinten sahabat Abdullah bin Abbas kuntu ana apa ingsun khalfan nabi ing dalem burine Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Terus sahabat Abdullah bin Abbas menika digonceng kalian Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul yang gonceng niku nggih kebiasaane niku kalih masihati ngoten. Mboten banter tapi masihati pelan-pelan. Kalih maca-maca ngoten niku. Yauman ing dalam siji dina faqala mongko ngendika mongko dawuh sinten Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam ya gulam cung bener cung anu atas alit ya gulam ku cung bener bahasa nih mah kiai riyen lah kiai medunten ini lah santri lah ngono cung ngene lho cung Sansane urip iku lho, ngoten niku. Ya gulam le inni uallimuka. Sak temene ingsun uallimuka. Amri paring ilmu sapa ingsun ka ing sira. Kalimatin ing dalam pira-pira kalimat. Terus ilmu niku terkadang ada di dalam sebuah kalimat, terkadang ada di dalam sebuah tulisan, terkadang ada di dalam sebuah perilaku, terkadang ada dalam sebuah isyarat. Ilmu niku ngoten. Wah, ilmu niku sedaya nggih. Alam niki ilmu. Alam niki alam ilmun. Alam seluruh alam niki isine ilmu. Bahasane tiyang riyen niku Quran Qadim. Bahasane wong biyen niku ngomong Quran Qadim. Padahal di Quran Qadim, di Quran itu Qadim. Sudah sampai ngomong hadis. Itu zamannya Mu'tazilah berkuasa itu Quran hadis. Tapi lah awak dewi
Al-Maturidi utawa katakan Ahlus Sunnah, Asy'ari atau Maturidi, bahwa kasarannya wis NU lah. Niku nggih wajib meyakini bahwa Quran niku kok. Tapi enten bahasane tiyang riyen Al-Qur'an qadim napa nggih alam isinan iki. Yang riyen. Kalimatnya yang piro-piro kalimat. Ihfazillah, jogo siro Allah ing Allah. Yahfadka yakti bakal jogo sinten Allah ka ing siro. Nah, niku satu kalimat. Tegesin jogo pangeran niku napa pangeran kudu dijogo? Betul. Dawe Gusdur, Gusti Allah tidak perlu dibela. Bela Gusti Allah berarti butuh belaan. Ya nah. Gusti Allah butuh dijaga, berarti Gusti Allah butuh sakit jogo, ngoten. Lha pun maknane niku sanes letterlek ngoten mboten saged. Ifadillah tegese jagalah Allah di dalam hatimu. Yahfadka yakti bakal jogo sinten Allah ka ing sira. Ngoten. Pun sampai kosong manaya awak dhewe iki ndugi pengeran. Melampah sak melampah. Itakilah kalau wingi niku hadise haitsu makunta. Dimanapun kau berada. Mboteng pun di mawon teng pasar, teng griya, teng kamar. Nah, itakilah wedi nang pangeran teng kamar. Mboten aneh-aneh, mboten macem-macem. Itakilah wedi nang pangeran teng pasar nggih mboten nipu, mboten jelalatan mripate. Lawak dhewe iki sing sering seneng jelalatan. Pemane lanang sih sehat ini. Ya, iya anu to. Periksakno lek sampe gak jelalatan. Nggih. Jadi periksa. Cocok enggak ke ada keanehan, ada problem, halo, angur, error, human error, alung, human error. Jojo ya, selanang tenanan yo, dulu umur itu yo, seneng. Menurut penelitian bahwa seorang dari 10 orang laki-laki yang mempunyai istri, 2 diantaranya ketika melihat wanita lain yang bukan istrinya yang cantik itu senang melihat selain istrinya wanita lain yang cantik. Dari 10 laki-laki 2 diantaranya senang melihat wanita dan selain istrinya. Yang 8 sisanya melotot. Yang 8 sisanya melotot. Lanang niku, lanang. Berarti yang jarene mboten enten musune. Lho nafsu niku nggih. Tiap menungso lek mboten enten nafsune, nggih mboten enten ganjarane. Lho terus napa sing badhe dilawan? Wong bal-balan ngegulno pun swidak ya. Karena musuhnya gak hitung. Ngegulno sepisah lek musuhnya kuat. gak hitung. Istimewa. Tadi. Katakan Indonesia musuh Manchester. Katakan. Terus Indonesia ngegulno sepisah, istimewa. Musuhnya Manchester. Ngegulno sepisah kebobolan ping suwi. Badan goyah. Nah, maksud tegese napa? Nggih, nafsu niku nggih perlu untuk keseimbangan awak dhewe ben enek nilai di mata pengen. Ifadillah yahfadkah. Gitu. Ifadillah jogo sira. Allah ing Allah tajidhu yaktibatkal
nemoni sapa sira hu ing Allah tujahaka ing dalem ngarep sira. Jika engkau menjaga Allah di dalam hatimu, maka Allah akan hadir di depanmu. Tegese napa? Awak dhewe mlaku sak mlaku sing disawang pengen. Oh niki istimewa dawuh. Idza sa'alta nalikane nyuwun sapa sira fas'alillah mongko nyuwuna mung teng Allah. Wa idza sta'anta lan lamun to amrih nyuwun tulung sapa sira fasta'in billah mongko nyuwun tulung sira billah kelawan Allah. Wa'lam lan ngawruana sira annal ummata ing yen to sak temene umat lawi jetamaat lamun to kumpul sapa umat ala an yanfa'uka ing yen to amrih paring manfaat sapa umat ka ing sira bisyai'in kelawan suwiji-wiji lam yanfa'uka mongko ora bakal bisa paring manfaat sapa umat ka ing sira illa kejaba bisyai'in kelawan suwiji-wiji qad katabahu kang teman-teman wis den takdirno hu ing sira hu ing syai sinten Allahu Allah laka kedue sira. Dirose Kanjeng Rasul jom ngerti sira. Masya umat saalam dunya kumpul perlu pengen paring manfaat nang sira ora bakal bisa kejaba napa mawon sing pun den takdirake malang Allah. Ngeten. Tetep balik teng winginane niku kalah kalih tak. In sabaqa alaihi kitab fayamalu bi amali ahli nar fadakhulaha fayadkhuluha. Nanti nanti saya walaupun awak dhewe ngamal amalan penduduk surga wis nemen anggone ngamal amalane wong surga tapi lek wis didisiki kalian takdir Gusti Allah wis kecatet ahli neraka Mas yo wis emeh anggone nang surga niku kantun sak dira setengah meter. Ya tetep nyemplung ro. Wo badhe kapundhut ya wis. Akhire ngamal-ngamal amalan penduduk ahli neraka. Wal a'yadzu billah. Nauzubillah min dzalik. Niki sedaya maksudnya napa? Ben awak dhewe terus gumantung teng pangeran setunggal. Nomor kali ben tambah nemen anggone ikhtiar. Nomor 3 ben boten gampang nyepelekno menungso ya. Ben boten gampang ngrendahno menungso ya. Ben boten gampang bahkan ngrendahno makhluk liya. Sana semua menungso tapi makhluk. Walaupun berkumpul seluruh penduduk bumi untuk membantumu dalam satu hal, namun jika Allah tidak menuliskan takdir yang semacam itu, maka tidak akan bisa terjadi. Suwali wa ini jedama ulalamun to kumpul sapa umat ala ayyadurruka ala ing atase ayyadurruka yen to amrih pengen bahayani ka ing sira
bisyai'in kelawan suwiji-wiji lam yadurruka mongko ora bakal bisa nyilakan sapa umat ka ing sira illa kejaba bisyai'in kelawan suwiji-wiji qad katabahu kang teman-teman wis den takdirake hu apa syai sinten Allahu Allah alaika ing atase sira. Sebaliknya walaupun umat penduduk bumi orang-orang musuh-musuhmu katakan lek duwe musuh wong sing ndak seneng nang awakmu katakan berkumpul ya berkumpul napa lek kumpul ku bahasane apa lek bahasane nduran kok partai yang satu dengan yang lain koalisi. Seandainya seluruh umat berkoalisi, seluruh orang yang tidak suka kepadamu berkoalisi untuk mencelakakanmu, namun jika Allah tidak mentakdirkan hal itu terjadi, tidak akan mungkin hal itu terjadi. Wis tenang. Titik loro titik wah dikono sing ganggu. Kena sing. Enggak usah bingung, Bama sih wong 1 juta sing ganggu. Wong seluruh dukun katakan aliansi dukun Indonesia berkumpul untuk mencantet dirimu katakan. Jika Allah tidak berkehendak itu terjadi maka tidak akan terjadi. Sing tenang pun, tenang mawon. Gusti Allah, lek bahasa tiang-tiang Gusti Allah mboten sari. Agar pikiran kita tidak habis disedot hal-hal yang semacam ini. Terus berpikir positif, terus melakukan perubahan, terus memberikan manfaat kepada orang lain meskipun apa yang kita lakukan tidak dianggap sebagai sebuah kebaikan. Karena kebaikan itu meskipun tidak dianggap baik tetap adalah perbuatan baik. Kebaikan tidak perlu dianggap, Kebaikan itu sudah baik walaupun tidak dianggap baik. Kalau kebaikan pingin dianggap baik berarti niku tidak murni kebaikan. Tendensius. Rufi'atil aqlam lho niki lah. Rufi'at wis den angkat apa al aqlamu. Pena-pena takdir. Wa jaffatis suhuf. Wa jaffat lan wis garing apa as-suhuf. Buku-buku takdir. Jadi tulisan takdir, catatan takdir sudah selesai ditulis. Nanti gak mungkin bisa dirubah lagi. Gak mungkin bisa dirubah. Sing bisa dirubah nopo atinya awak dhewe, iso nrimo keadaan apa ora. Yang sudah terjadi biarlah terjadi. Yang terpenting ya apa awak dhewe iso nrimo hal yang sudah terjadi. Untuk takdir yang belum diketahui ya apa awak dhewe bisa mempersiapkan semaksimal mungkin. Ya tetap husnudzon marang Gusti Allah. Bingung suaka bi. Nggak usah bi. Selagi kita tetap berbuat baik, selagi kita tetap husnudzon dan pangeran, tidak ada yang perlu ditakut. Allah Azza wa Jal, ya bena Adam, la takhafanna min dhi sultan, madama sultani baqiyah, wa sultani la yanfadu abada. Niku hadis qudsi niku keren banget niku kata-kata.
Ya bani Adam, Gusti Allah dawuh ya bani Adam ya anak turune Adam la takhofanna. Ojo la takhofanna niku sigot mubalaghah. Enten nun taukid mriki. Ojo temen-temen wedi sapa sira. Ngoten. Ojo wedi. Nemen aja wedine sira. Napa? Min di sultan. Bayane saking wong sing duwe kekuasaan. Madama sultan ibadiyah seladine kekuasaanku kekal. Wa sultani la yanfadu abadalan. Kekuasaanku ora bakal rusak, ora bakal ilang abada salawas. Udah wis Allah jelas ceton. Wa fi riwayatin ghairu Tirmidzi lan enten riwayat ing dalam riwayat sakliyane riwayat Imam Tirmidzi rupane ihfazillah jaga sira Allah ing Allah tajidhu amamak yakti bakal nemoni sapa sirahu ing Allah amamaka ing dalem ngarep sira. Jagalah Allah di hati, maka kau akan mendapatinya ada di depanmu, selalu ada di depanmu. Wow niku napa? Tujahat gitu. Niku sami artinya kalian ama. Ta'arruf ila Allah fir rakha. Arafa ya'rifu niku kenal. Le ta'arruf macao kenal. Utawa nyedhek. Ini sakit jatane nyedhek. Capro nang Allah. Lah ini gele. Ta'arruf itu caper paling tepat ya. Ilallah maring Allah firraqai ing dalem lapang. Napa rokok niku seneng. Rokok niku mendadak. Nalikane seneng wis ya. Ya'rifka mongko bakal nyedek ing sira sinten Allah fi syiddah ing dalem susah. Lah awak dhewe nyedek teng pangeran nalikane seneng, mongko pangeran bakal nyedek awak dhewe nalikane susah. Awak dhewe mboten nyedeke mek sing wayahe susah. Wah, wayahe sumpek ngoten wae eling pangeran, eling pangeran. Pangeran tok wayahe sumpek. Ya Allah, cobaan apa ini? Sempah. Cobaan apa ini? Apa ini? Wayahe seneng lali. Wayahe nak duit blas niku eling pangeran zikir tok. Subuhe gak tau luput gak jamaah. Gak tau luput Gak jamaah. Jamaah toh. Pas duwe du. Pas nak duwe du. Wadah juga diwoyo. Gak cuman 2 rakaat. baru Iso-iso sampai 8 rakaat, 10 rakaat. 100 rakaat sampai subuh. Enggak hanya kalau duit. Nangis. Kang sampean duwe duit. Gak duwe kan. Ayo. Nang omah. Lapo nangis bareng. Nangis ba? Bareng. Lan duit nangis nang pangeran eling pangeran to. Eling pangeran. Barang duit didik. Mulai sedina, 2 dina, 3 dina gak nang masjid. Subuhe gak jamaah, uji loro. Dia duit. Duit rada akeh didik.
luwe akeh sapa mall daripada sapa masjid. Daripada sapa omah. Daripada ibadah luwe akeh dulit. Nyekel duit. Duit yang akeh babar blas lali ibadah. Cantol rondon. Jelas lali padahal. Ya, jelas lah. Lali yang duwe kesenengan liya. Pas wis entek werine balik maneh lah pengen. Dadi ini diguyu. Sampai guyune pengen. Belum. Oh, kenapa? Dagangane gak payu. Wah, Kejam-kejam. ibadah. Dadane rada lari sithik wis, rada lali nang. Nah kan ngedoli ngedoli. Pas Ngedoli tampil sing tuku. Dagangan ruwame blas wis. Soale bendino ngedoli. Ini niku sifat dasar manusia. Lah sifat dasar sing katen iki kedah dicari. Enggak nih, beda antara insan kali abdun niku beda. Insan itu nggih menungso sik kecampur nafsu, kecampur sembarang kalir niku insan. Ayuhan nas berarti niki ngandani wong-wong sing nas dalam artian belum abad manusia. Ayyuhalladzina amanu tingkatannya dhuwur mana? Iman. Iku kegolong abdun bisa. Gelar sing paling didemeni Kanjeng Rasul gelar abdun kawula. Wa'lam annama akhta'aka. Wa'lam lan ngawurana sira annama ing yen to perkara akhta'aka kang luput ing sira. Lam yakun liyusibaka ora bakal bisa tepak nang sira. Ya wis diluputno nang pangeran ora bakal bisa tepak. Wa ma bakalan perkara sing wis tepak tujuane nang sira. Lam yakun liyukhtiaka ora bakal bisa luput. Pasti tepak. Mangkane asline gak ono istilah tepak sing luput iki asline gak ono. Nek luput ya luput. Nggih. sing tepak sing Nepakno. luput ya luput di. Ya wis pangeran takdire pangeran iki tepak nang awak dhewe ora bakal bisa luput. Lah wis memang luput ya ora bakal iso to. Tepak. Niku takdir pun wis pasti pepestane pangeran. Wa alam lan ngawurana sira annan nasra ing yen to setune pitulunge pangeran. Iku ma'as sabri sartane wong kang sabar. Wa annal faraja lan sak temene solusine pangeran iku ma'al karbi sartane wong kang gelem soro. Wa anna ma'al usri lan sak temene ma'al usri sartane kesoroan rupekan iku yusra ana gampang. Di setiap perkara yang sulit itu ada kemudahan. Duduk sawise sulit mudah duduk. Ma'an iku sartane. Artinya ma'an iku Berbarengan. sartane. Di setiap perkara yang sulit itu ada kemudahan. Nah, itu dealing. Al-Hadithul Ishrun utawi hadis kang kaping 20. An Abi Mas'ud Uqbah bin Amr Al-Ansari Al-Badri saking sahabat Abi Mas'ud Uqbah bin Amr Al-Ansari Al-Badri
radhiyallahu anhu mugi-mugi ngridani sinten Allah ta'ala anhu saking sahabat Abi Mas'ud. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inna sak temene mimma setengah saking perkara adroka kang ngaweruhi kang nemoni ngaweruhi sapa annasu menungso min kalamin nubuwah al-ula, ayane saking dawuh-dawuh kenabian, awal-awal kenabian. Terus enten beberapa ucapan Rasul di awal-awal kenabiannya. Geniku salah setunggalnya, idza lam tastahi, nalikane orang duwe isin sapa sira, fasna ma syi'ta. Idza lam tastahi, nalikane orang duwe isin sapa sira, fasna mongko gawe perkara, mongko gawe ma perkara sita kang karep sapa sira. Rawahu riwayatake ing hadis sinten Al-Bukhari, Imam Bukhari. Jeru niki, jika engkau tidak punya malu, maka berperilakulah semau. Masih tani ki semaumu, beda kali mas tato tum. Masih tum, mas tato tum niki jauh berlawanan. Mas tato tum niku biqadril istita'ah, semampunya, sebisa. Lek masih tum, masih tak niki sakarpe, semaunya, bukan semampunya tapi semaunya. Lek wis semaunya berarti kan sakarpe dhewe. Wong lek gawe sakarpe dhewe titenane berarti wong enggak duwe isin. Ngono to. Kanjeng Nabi niki dikisahkan orang yang paling malu. Malunya paling tinggi ini Kanjeng Nabi. Abu Bakar, summa Abu Bakar. Summa Utsman. Wakila Kanjeng Rasul Sayyidina Utsman, Sayyidina Abu Bakar. Wakila Kanjeng Rasul Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Utsman. Orang yang rasa malunya itu diberi lebih. Al-haya'u minal iman. Malu itu bagian dari keimanan seseorang. Wong ora duwe isin wis ora duwe iman. Wong ora duwe isin nglakonono sakarepe. Nglakonono sakarepe. Kudu duwe isin kate lapo-lapo niku isin. Satu-satunya malu yang tidak dianjurkan adalah malu bertanya sesat jalan. Lewat gak paham ya takono. Bukan arti hanya sesat di jalan terus krono lali alamat boten. Tapi malu bertanya tentang apapun itu. Tentang ilmu malu bertanya, sesat di jalan. Ora paham syariat, ora paham ilmune Kanjeng Rasul, ora paham ilmune pangeran. Lek malu bertanya. As-su'al babul ilmi. Pertanyaan itu adalah pintu menuju ilmu. Serah mungkin bisa
melbu lek ndak liwat lawan. Al haditsul hadi wa isrun, hadis kang kaping 21 an Abi Amr wakila Abi Amroh Sufyan bin Abdullah radhiyallahu anhu, sahabat Sufyan ibn Abdullah radhiyallahu mugi-mugi ngeridani sinten Allah taala anhu. Saking sahabat Sufyan bin Abdullah, kultu ngucap sapa ingsun, matur sapa ingsun, ya Rasulullah, tu Kanjeng Rasul, kuli paring ucapan li ing ingsun. Kul niki nggih saged paring wasiat, paring nasihat li ing ingsun. Fil Islam ing dalam Islam, qaulan ing suwiji nasihat, la as'alu anhu, la as'alu kang ora takon sapa ingsun anhu saking qaul, ahadan ing suwiji-wiji ghairaka saliyane sira. Ahadan ing suwiji-wiji wong ghairaka saliyane jenengan sira. Ya Rasulullah, berilah aku nasihat di dalam Islam yang mana aku hanya bertanya kepadamu, tidak kepada orang lain. Aku bertanya sesuatu yang tidak kutanyakan kepada orang lain, hanya kepadamu ya Rasulullah. Berilah aku nasihat akan sesuatu itu. Nah, nganten. Kala ngendika sinten dawuh sinten Kanjeng Rasul, kul ucapno kelawan lisan. Lisan riyen amantu billah, iman sapa ingsun billah kelawan Allah, marang Allah. Ucapkan itu amantu billah. Ucapno amantu billah. Tumastaqim nuli istiqomah sira ing dalem lafaz amantu billah. Rawahu Muslim, ngriwayatake ing hadis sinten Muslim, Imam Muslim. Dawuhe wong biyen al istiqomatu khairun min alfi karomah. Al hadits tsani wal 20 wallahu alam bisawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Monggo pertanyaan. Nasib kali takdir itu sami napa beda? Tergantung penamaan. Mengartikan nasib itu sebagai apa, mengartikan takdir sebagai apa. Secara kalimat ini jelas beda, nasib takdir jelas beda.
Secara pemaknaan ya sama saja. Allah tidak mungkin memberikan nasib buruk kepada seseorang. Semua baik, yang berubah menjadi buruk adalah diri kita. Hah? Oh iya. Apa terus melakukan sholat yang dikodok pada Jumat terakhir Ramadan? Apa hanya dilakukan oleh orang-orang yang sholatnya maaf bolong-bolong? Siapa sih? Kan? Apakah Rasulullah melakukan sholat yang dikodok pada Jumat terakhir Ramadan? Atau hanya dilakukan oleh orang-orang yang sholatnya dalam kurung maaf bolong-bolong? Sholat sakbatone Jumat akhir bulan Ramadan itu tidak ada apa acuan hadis boten. Cuman sholat niku apa namanya para ulama menganjurkan. Wakilah sumbernya adalah dari Sayyidina Abu Bakar. Apapun kemungkinan bagi kita itu dijalankan mawon, mawon. Toh nggak ada salahnya. Selagi niku enten dawuh ulama tetap dilambai. Sesuai manut menapa sing dilambai ulama. Wakilah bukan menurut jumhur ulama bukan hanya 4 rakaat. Tapi memang subuh 2 rakaat, terus zuhur 4 rakaat, asar 4 rakaat, maghrib 3 rakaat, apa? Isya 4 rakaat. Niku dilampahi sedulur. Baru donga. Nah niku tuntunan jumhur mekaten. Enek sing jane 4 rakaat, mboten napa-napa. Niku perbedaan ulama. Cuman jumhur ulama berpendapat ngoten niku. Terus subuh gitu sholati subuh diniati qadha. Asar napa zuhur gitu sholati zuhur diniati qadha. Manten. Anda pertanyaan malih tentang istiqomah, bahkan diceritakan Imam Ghazali dawuh la khaira fi khairin la yadum bal syarrun la yadum khairun min khairin la yadum. Niku dawuhne Imam Ghazali. La khaira ora ana kebagusan fi khairin ing dalam kebagusan la yadum kang ora istiqomah, kang ora terus, kang ora kontinu. Tidak ada kebaikan di dalam kebaikan yang tidak kontinu. Bal syarrun la yadum, balik tetapi ini syarrun, kejelekan, la yadum yang tidak kontinu itu lebih baik daripada khairun la yadum. Lebih baik daripada kebaikan yang tidak keberlanjutan, tidak ada keberlanjutan. Ya, hati-hati kan. Istiqomahan itu pentingnya sangat. Imam Ghazali dawuh mengatakan, istiqomahan itu penting sangat. Tidak ada kebaikan dalam sebuah kebaikan yang tidak langgeng, tidak kontinu, tidak terus. Makanya dawuh Kanjeng Rasul, lek ngamal iku sing penting istiqomah. Masih yo titik. Wa in qalla, masih di titik. Sing penting istiqomah. Ojo sak gebrakan. Mari ngono, Mas. Mari. Ngadi. Padung nek masalah gedhe nu tahajud 100 rakaat. Gebrakan tok blek. Mari meneh, Mas. Mari 11.
Padha karo niku, golek Lailatul Qadar. Wis bareng ngrasa wis oleh to ngrasa lho. Durung tentu oleh lho nggih. Ngrasa wis oleh waduh wis 80 tahun ra ibadah. Aman. Enggak salat. Ngrasa oleh Lailatul Qadar wah enak. Mboten enten ibadah sak gebrakan mboten enten. Mangkane terkadang awak dhewe kudu introspeksi diri. Kok nalikane Ramadan semangat, di luar Ramadan lemes ibadah. Kudu introspeksi. Terus justru sing ngonten niku la khaira fi khairin la yadum. Wah, Ramadan muhataman sedina 5 juz. Ngaji Quran sedina 5 juz. Bar masih Ramadan babar blas. Rangutik Al-Qur'an. Al-Qur'an ini musiman, tahunan sepisan. Sak bulan. Kuwi disimpen lebune sampai kan kandel. Marine Ramadan Qur'ane lebune kan kandel. La khaira fi khairin la yadum. Jawa yang mengatakan bal syarrun la yadum khairun min khairin la yadum. Layak. Justru keburukan yang tidak langgeng itu sing mandek. Kadang-kadang kumat, kadang-kadang mandek. Ya pancen wonten itu. Menungso kok. Kayak godek nih lho. Lek gak dikukur gak enak. Sing tau godek kan. Barang wis meloncat meneng. Torek. Tapi rada kareng gatel ukurane. Dadi marine iku pas krasa meloncat. Maksiat iki ngonten niku. Tapi wis luwih apik daripada kebaikan sing meneng. Kalau Imam Ghazali. Istiqomah. Masih mek iki. Sedina mek sak kebet. Gak makro. Kenapa kok? Aku tapi terus duduk mek Ramadan to. Ramadan setane dikekang. Setan sing wujud model menungso ya akeh. Setan alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Kadang rupa kanca setane. Kadang rupa Koncol. Dulur. Pancol. Malu dalam berbuat kebaikan yang malu dalam berbuat kebaikan lu dilarang. Makanya ini bu termasuk malu yang dilarang ya. Masuk itu malu yang dilarang. Wong bodoh sing malu dalam berbuat kebaikan. Karena berarti dia berbuat tidak di ilmu. Wis kadung dicap rusak, kate gawe apik, isin. Ini kata ya. Isinmu itu yang menjadi hijab antara dirimu dan Tuhan. Ini ku budone setan ya niku. Isine. Sing get tumbuh riak getno maneh. Aja tumbuh riak waduh kok riak ini. Mari wis gak ngamal. Tambah keliru. Masih gawe Mbak Amir tuh pas sholat awakmu terus muncul riak, pas sholat sunnah muncul riak, tambah suwe no, tambah ono rokaate. Iyo, corong dicali. Karena setan itu tujuannya yang penting gagal ibadah. Lek iso gagal no ibadah, gagal no ganjarane ibadah. Wani ku datang. Ora iso gagalno kate budal salat subuh nang masjid. Ora iso gagal. Di masjid wis salat, ndak iso digagalno, wis kadung niat. Ternyata digagalno ganjarane salat subuh. Mulai teko Mas. Iki bisike luwe apik kowe timbang tombomu sing turu iku. Gagal sedaya.
Lha salate gak gagal, ganjarane gagal gak? Apa wis ilang wis. Buyar. Bisikane wis semuanya lu yakin ya to. Mantap kamu sih turun. Kalon yang ini. Wah, selimutnya kandel yang ini. Hilang guys. Hilang gak? Kabeh. Ya, setan itu tujuannya ini. Mau gak iso gagal no. Duki ngamal, yen gagal no ganjarane ngamal. Lek gak iso gagal no ganjarane ngamal, gagal no cedek nang pengen. Ati ini terhijab duki pengen. Yang paling repot ini. Makanya berjalan di dunia tasawuf, berjalan di dunia suluk. Niku jelas abot. Soalnya nopo? Niku ibadah yang paling tinggi. Tujuannya sudah tidak lagi surga, sudah tidak lagi takut neraka, sudah tidak lagi peduli dengan pahala. Tujuannya mau pangeran, jelas cubone tambah abot. Gampang anggurne di zalat, dikeplecuk nono gampang. Semua setan tidak terima. Karena satu-satunya orang yang paling nantinya ditakuti oleh setan adalah mereka yang mampu bertauhid dengan benar. Mereka yang mampu mendekat kepada Allah dengan benar. Ya pun sakit, tidak wani setan itu. Tapi saat turunnya niku jelas. Gue tidak terima apa, ini kudu gagal iki apa caranya. Akhirnya enak sing keplecuk ninggalna sare. Gini-gini Syabdul Qadir kata diming-iming. Yes. Al-an uhilla lakum muharramat. Sekarang yang haram-haram sudah aku halalkan. Wah wujud koyo cahaya lewat dhewe ngono. Wih iki maksud pangeran iki. Langsung ada sing keple. Wah enggak perlu sholat, hatimu rusak. Wah. Percuma. Kue sujud nyungkir balik ke olahraga tok lho. Nenek, orang enggak sholat. Munafik itu jenenge lho. Ya niku bisikan-bisikan. Karena mau masuk ke dunia hakikat niku cubone ageng. Setan bagaimanapun caranya harus gagal. Harus gagal. Karena ketika berhasil, wah niku dihujani ya. Tiang-tiang. Mengapa cubone apa? Nah, sik tasik natutno nafsu, tasik mboten saged ngontrol nafsune, sik seneng iko, sik seneng iki. Jangan coba-coba masuk di dunia hakikat. Karena niku kata ranjau, ranjau. Plecuk titik bedak. Rasido buyar, rasido budal. Stres, Buyar. edan. Rasido budal buyar. Wallahu a'lam bishawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin.